ngaturaken pambagyo kasugengan, ngaturaken pambagyo raharjo, pambagyo kawilujengan dhateng keluarga ageng kadang kirasih besan renjih keluarga ageng Bapak Sugiono dalasan Ibu Legiem ingkang sedaya dhateng keluarga besan ingkang saking Bangsan RT sekawan Canden Jenis Bantul Ngejokarto Boblet donga pangestu donga pamuji Nodije Bagus Rifki Junianto putra saking almarhum Bapak Bandiman dalasan Ibu Suparti ingkang sesilih kalian Roro Ayu Nur Safitri putri saking panjenenganipun Bapak Sugiono dalasan Ibu Legiem ingkang pidalem saking Bangsan RT sekawan Candel Bantul Ngejokarto donga pangestu donga pamuji mugi-mugi dados nopen ngatur kekalih dados keluarga ingkang ayom tentrem bagya mulya keluarga ingkang tinebihna ing rubeda keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem titi tentrem wis dumugi wahyaning mangsa kala
Dumawae kodrat saking pangasane Gusti ingkang murbeng dumadi nalika semana ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang sumedya anetepi jejering kagesang ngancik alaming madya amestuti lela ujaring para kina ingkang taat pinundi-pundi sarta luri laksita harja nulat edi endahing budaya luhung umiring sesanti tising tias marsuti mardawaning budya tulus ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken pambagya kasugengan ngaturaken pambagya kawlujengan dhateng keluarga ageng kadang kirasih besan nonije keluarga ageng Bapak Sugiono dalasan Ibu Legiem ingkang senegayong dhateng keluarga ageng kadang kirasih besan nonije ingkang saking bangsan RT sekawan Canden Cetis Bantul Ngayojakarta bebleh semoga pados papan palanggan kanthi prayogi bebleh sawake sampun samekta adicara ing sonten punika badhe kapurwaken ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken pambagya kasugengan ngaturaken pambagya raharja pambagya kawlujengan dhateng keluarga ageng kadang kirasih besan bebleh sumangga pados papan palenggan kanthi prayogi bebleh samangke sampun samekta adicara ing sonten punika badhe kapurwaken saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong Sinoman padha MC iki jane seragame le tuku ning ndi? Arep urip bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku ra bisa lali Jadi kalian kanca-kanca saking Wandono foto video syuting matur sembah nuwun mbak beli semonggo
kersa dhahar kanthi merdika dhahar kanthi mardu mardikane penggalih saben dina mung ngalamun jroning sepi samun mung tansah katulung wayanganku doh nimas wong ayu linalitan bisa lali saya angra rojit hati laleman mowong manis tan sagumandel ing pandu kenetro apa teko sirani mas citrane janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku jadi semoga tak segala kanca-kanca ingkang saking pesona wonten saking Yuni Sartika campur sari saben dina mung ngalamun jroning sepi samun mung tansah katulung wayanganku doh nimas wong ayu linalitan bisa lali saya angra rojit hati laleman wong manis lan sagung mandel ing pandu kenetro apa teko singoni mas citrane janji misake katresnan jati
lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku injih samangke mbok bilih saking keluarga ageng kadang kirasih pisan mbok bilih wonten request tembang no badhe nyawiji kalian kanca-kanca kula sumanggaaken. Iki senapi kadang muda makarya, boble samangke sampun samekta adicara ing sonten punika badhe kapurwaken. Mongkone mas katresnanku bebasane kan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Wonten setunggal lagon kalian kanca-kanca, mbok beli wonten imbang katresnanku, mbok beli sakmenika sampun karawan Mbak Alis bilih saking kanca-kanca, mbok beli sumangga sinambi hangrantu, sinambi kadang muda makarya kalian kanca-kanca saking Campursari, sumangga marak sowan wonten Mbak Alis, Alista. Injih Mbak Alis, matur sembah nuwun. Sakmenika mbok bilih nderek mangayu bagya, nderek nyawiji anggenipun ingkang kagungan gati non injih keluarga ageng Ibu Suparti. Kula nuwun Ibu Suparti. Menika adicara boyong. Nggih, boyong pinanganten. Nggih, Mas sinten Mas? Mas Rifki Junianto. Mas Rifki kalian Mbak Nur Sapitri. Selamat menemui hidup baru. Ijabipun kapan Mas? Sampun kala wau. Enjang wau, nggih. Ndongake kanggo pinanganten kekalih monggo Mbak Alis. Kepiye Mas? Didongake. Ya dongane gur padha. Padha dongane. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nah. Nggih, ugi ngaturaken sugeng lenggah sugeng sonten baraya ageng kadang besan ingkang saking tlatah. Saking Bangsan. Sanden Jetis Bantul Ngayogyakarta. Nggih, sumangga sugeng anggerhapi pasugatan. Iki aku kon ngopo, Mas? Ya ning kene ya anulah gawe-gawe lalan brambang apa gawe-gawe ngopo ngono lah. Ini tadi sempat terjadi miskomunikasi. Ya, niki mbok bilih mboten dados boyo penapa Mbak Alis. Samenika wonten miskomunikasi kula dilalah aku ki rolku ning kene laden langsung nyekel mic kira kula bingung. Ya ora apa-apa, engko amplopku PN. Ya ora apa-apa. Kok amplopku ya PN. Amplop tok ora sakjane. Aku wis disoraki ibu-ibu sing lenggah wonten. Ora iki tegese iki jenengan ki ayu banget ora kok. Oh, lah kleru jenengan salah persepsi. Untung aku ra muteng bali mulih lho iki mau. Untung jenengan yang muteng ra gelem sok, gelem mangani tanduran barang. Niki luar biasa niki ibu-ibu nawungan juga luar biasa Mbak Alis. Iki aku teko jenengan to. Aku lho sik teko ning kene ya do disurai. Mergane ngopo? Hambo aku ya ora dong. Telat jane. Oh, telat. Nggih, janipun menika kula sak rencang sowane ken jam sekawan Pak Bu. Komunikasi. Wong buruh ki ya manut dawuh ngono Mas. Kok nek teko kemruputen ya kepiye? Ya itu pentingnya komunikasi sebelum sampai fix ngono lho Mas. Nah, yo gek saiki nyanyi, gek terus mengki adicara badhe kalaksanan. Lagune napa Pak Bu? Yo maju Mbak Alis. Niki saking warga besan lagune napa Pak?
Kalung emas. Oh, langsung sing gayeng mawon nggih. Nggih, pokoke beres Nggih. niki saking keluarga Siap. besan. Kalung emas, kok nek wis 2 sasi terus rada biru. Lah gurmitasi kok Gurmitasi. sing asli wis Iki aku didol. pembane nganggo ngene ra ketok enum ta. Ya wis kaya bapak-bapak Oh lah jane iya. iki. Wis di loro soalnya. Nom-noman Nah gini tak dido ya yuk gini iki. Eh. Iki do nek ibu-ibu kene iki nek wah nek kon joget jan ngarep dhewe. ning endi? Sing ndi? Ibu-ibu sing. Kayak ono Lek Yani, ono Bu RT. Pundi Bu Maju, RT maju. pundi Bu? Enggak kayak kayo. Bu Amit RT sewu nggih pundi? Pak, amit sewu. Oh niki sanes kadang besan to. Oh dede Sing niki. rombongan besan mriki to? Niki besan. Oh, ngaten. Niki dideweke. Nggih, sugeng santen Ibu. Nah saniki ponten iki gek mangsurai. Nggih. Kompake nek kon nyorai. Oh nyorai kok Le Nyun. pinter. Nggih, mangke ngersake tembange napa? Heeh. Aku wis ngarit Bojo loro. Bojo loro. Aku tiwas aku lho, ngombor wedhus langsung, "Weh ayo mangkat, MC." ngono. Oke. aku. Aja menek gelungan kuwi rung tak pasang lho iki mau. Untung ra kleru ning bathuk. Iya, kuwi mau lho. Niki Ayo saking ditelepon keluarga Lek, besan. Nah niki besan wonten ing niki Kilen Nggih, terus Siring Wetan Miring menika. Wetan menika keluarga Riki. Gek kira-kira nek Nggih. nek tempuk ngoten niku gek pripun? Lah yo alama-alaman. sapa Alama-alaman, ngerti sesuk. jar apa-apa. Le seduluran ki saya Nah. rumaket. Nah nek besan karo wong kene ora dicampur kan dadi Bu Haryani. Bu RT, Oh, Bu RT. Juragan Brambang. Oh iya toh, Mas. Aku ning ndi, Mas? Ini kono. Dan saya nggih, Bapak Ibu saya. Kalung emas sing ana kulunmu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku. Kalung emas kuwi mbiyen tak tuku tak pasrahke mong kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku yo mung kanggo sliramu ra ngira kowe lali karo aku. Lara atiku keloro-loro rasane nganti tambah sing dada. Nangisku iki mergo kowe sing jalani kebangetan apa dosaku iki apa salahku iki. Iya. Kalung emas kuwi mbiyen tak tuku tak pasrahke mong kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku yo mung kanggo sliramu ora ngira kowe lali karo aku. Lara atiku
biasa Mbak Alis matur sembah Kalau nuwun. sama-sama ngatur. Bapak sudah lagunya ya? Jipro lenggah ingkang kinurmatan saderipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wal amri dunya waddin wal alihi wassohbi ajmain amma ba'du. Para pepunden, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang tupono ing pamawas lebda ing tutur ingkang kula bekteni. Para pangemban pabating praja, para satriyaning nagari kinarya pangayom so pandom pandaming kala dase ingkang sinudarsana. Para alim ulama bapak kiai bapak haji pangarsa agami suci ingkang tansah gegulang wahyuning ilahi minangka kiblating panembah ingkang kula dhereki. Sangyaning keluarga ageng kadang kirasih besan Norinjih keluarga ageng Bapak Sugiono dalasan Ibu Legiem ingkang senukoyong dhateng keluarga besan ingkang saking Bangsan RT sekawan Canden Jetis Bantul Ngayogyakarta saha panjenenganipun para lenggah kagung saputri ingkang bagya mulya. Mugi seweloso kanugrahan saha berkah dalem Gusti ingkang mamisesa bawana tansah karantahna tumrap kula saha panjenengan sedaya sakmenika sarta ing salajengipun. Nuwun kala nuwun keparenga panata cara ing pahargan dhawuhing penganten sonten punika. Keparenga kula langkung rumiyin ngunjukaken puji syukur ing ngabiyantara dalem. Injih menika Allah Subhanahu wa taala dinawet saking pangreksa dalem. Kula lan panjenengan sedaya wekdal punika sampun dipun keparaken lenggah ing papan punika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Amin Allahumma amin. Para lenggah ingkang kinurmatan minangka cecala kepara kula ngaturaken rantaman urutaning titi laksana adicara ing sonten punika. Adicara sepisan inggih menika pambuka aka kalih inggih menika atur pambagyareja yuwana saking panjenenganipun keluarga ageng Ibu Suparti noninjih ingkang hamugati. Ingkang ketiga inggih menika pasrah besan, ingkang sekawan inggih menika panampining gati, ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten para lenggah rantaman urutaning titi laksana adicara ing sonten punika. Kanthi mekaten kapurba sampun tumugi titi wancinipun tumuli adicara enggal kita wiwiti. Kanthi adicara sepisan inggih menika pambuka. Sumangga kita sareng-sareng nuwun wonten ing ngarsa dalem Gusti mugi lampahing adicara ing sonten punika tansah pikantuk berkahipun kanthi waosan basmalah kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau lampahing adicara ing sonten punika tansah basuki wilujeng nir ing sangkara-kara. Amin Allahumma amin. Para lenggah kagung saputri ingkang minulya adicara salajengipun inggih menika atur pambagya harja yuwana saking panjenenganipun keluarga ageng Ibu Suparti noninjih ingkang hamugati. Ingkang badhe dipun salirani dhateng panjenenganipun Bapak Juryanto. Dhumateng panjenenganipun Bapak Juryanto wekdal kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa naghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Sagungasanipun para pepunden, para sepuh, pinisepuh ingkang mastuti dhateng pawayaning kautamen ingkang satuhu kawula bektosi, para pangemban-pangembating praja minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Sesarengan wonten ing sonten punika monggo tansah kita dherekaken amangka pujastawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi wiwit saking kabagas waralasan lan kawilujenganipun saking
ingkang sampun rumentah dhateng kita sedaya saengga alhamdulillahirabbil alamin kita saged sami pinanggih kanthi kawontenan wilujeng kalis nirbaya nirwikara. Amin. Sholawat sarta salam ugi tansah kita kunjukaken dhateng junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi syafaatipun tansah kita antu-antu wonten ing yaumul kiamah. Amin. Kepareng kawula minangka raga jinate ngatur saking ingkang hamengugati nuninci saking Ibu Suparti dalah keluarga kinen ngaturaken menggah atur pambagyo Harjo Yono ing wedal sonten punika estu menawi samangke saking Purwa Madyawasana pinanggih keklintuhan kekilafan kawula nyadong samudraning paksami. Ingkang sepisan kepareng Ibu Suparti dalah kula wangsa ing wedal sonten punika ngaturaken kasugengan sugeng lenggah sugeng rawuh dhateng asanipun para pepunden, para sepuh minisepuh linangkung dhateng asanipun Bapak Sugiono sekeluarga saking Bangsang Candhen Cedes Bantul. So ngaturaken agung matur sembah nuwun ingkang tanpa pindan wonten ing wedal sonten punika panjenengan sami saged sami anggersleni punapa ing dados panyunipun panjenenganipun Ibu Suparti dalah sedaya keluarga. Mugi-mugi lampah panjenengan sami wonten ing wedal sonten punika kapetang setunggalipun ibadah saengga nampi ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ing salajengipun ugi kepareng keluarga ngaturaken agung matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng para sanak kadang tangga tepalih Wiranem Magersari linangkung Kukupan RT setunggal warga Nawungan ingkang sampun makinten-kinten paring pambiyantu guh partikel awujud punapa kemawon saengga tasyakuran ngunduh mantu ing wedal siang punika saged lumampah kanthi sae. Mongko lan bumbuhe manah mugia saking kesenan panjenengan sami nampi lintu ingkang linangkung saking asanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ing salajengipun sampun sawetawis dangu anggen kula angrancang angrakit anggota-anggota parigyan wonten ing kalodhan sonten punika ananging estu mbok menawi dumahwahipun sarwa kirang pantes katuraken dhateng sagung para lenggah linangkung anggenipun nyawisaken sedaya papan pilenggahan kirang pas kirang trep tumrap handap indiling kalenggahan panjenengan. Estu Ibu Suparti sedaya keluarga tansah nyuwun lumuntur ing sih samudra paksami. Ing salajengipun mawantu-wantu berkah donga pangestu dhateng para lenggah, para punden, para sepuh pinisepuh sagung para lenggah sadanipun dhateng anak kula kekalih mugia estu anggenipun lelumban wonten ing madaning gesang tansah antut runtut bejo ing jinangka satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ing salajengipun panyunipun keluarga estu dhateng asanipun para punden, para sepuh sagung para lenggah kasuwun estu nyekecakaken anggenipun sami lenggah nderekaken laksitane ngadicara ngunduh mantu wonten ing wedal sonten punika ngantos paripurnaning gati adicara sakmangke. Mekaten lan semanten saking kawula kathah kekirangan anggen kawula matur estu nyuwun lumuntur ing samudra paksami. Kita akhiri bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng ngersanipun sesepuh bini sepuh
Haji, Ibu Haji. Sedaya tamu undangan kakung saha putri. Minggahipun keluarga ageng Bapak Bandiman almarhum saha Ibu Suparti. Sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Pinangka purwakane ngatur langgeng rumiyin monggo sesarengan ngunjukaken raos puji lan syukur dumateng rasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa paring rahmat taufik saha hidayahipun dumateng kula panjenengan sami saengga ing wanci kesempatan sonten punika kita sedaya tasih saged dipun kempalaken wonten ing bale griyanipun Ibu Suparti wonten ing tlatah Nawungan setunggal Sela Pamiyara Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Kanthi menika monggo sesarengan pun syukuri kanthi waosan hamdalah kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang sepisan kula sak rombongan saha panjenenganipun Bapak Sugiyono sekalian Ibu Legiem silaturahim ngaturaken salam taklim saha sungkem pangabekti. Mugi katur dumateng panjenenganipun keluarga ageng Bapak Bandiman almarhum saha Ibu Suparti sumrambah dumateng ngarsanipun sesepuh pini sepuh ingkang lenggah wonten ing Nawungan setunggal mriki. Ingkang angka kalih kula sak rombongan lan ugi panjenenganipun Bapak Sugiyono sekalian Ibu Legiem nyuwun pangapunten ing mbok bilih anggenipun marak sowan tentu kemawon kathah pinamih lepat dumateng warga masyarakat wonten ing Nawungan setunggal mriki sedaya keluarga nyuwun pangapunten. Ha niki ingkang angka 3. Ingkang angka 3 kula sak rombongan panjenenganipun Bapak Sugi Ibu Legiem rinasaya ngaturaken putra pinanganten kekalih. Mugi katur dumateng panjenenganipun Ibu Suparti sekeluarga. Sumrambah dumateng ngarsanipun sesepuh pini sepuh ing mriki. Monggo anggenipun mulang wuruk caos uwur sembur saha uwuripun awet lare menika dereng sepintena pangersanipun ngengingi babakan bangun griya babakan enggal. Monggo kula pasrahaken Ibu Suparti keluarga sumrambah dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh, Bapak RT, sedaya tokoh masyarakat wonten ing Nawungan mriki. Mugi ing sak mangkenipun saged lancar sedanipun. Ing sak lajengipun boten kesupen kala wau mampir teng Imogiri menika kangge ngetiyalaken
kekadangan antawisipun saking keluarga Nawan mriki kalian keluarga Bangsan saged lancar sanipun. Wujudipun oleh-oleh sak wontenipun monggo kita aturaken panjenenganipun Ibu Suparti sak keluarga. Ing saajengipun pungkasane ngatur ing mbok bilih pepanggihan ing sonten punika sampun kaanggep cekap lan purnosdanipun. Kula sak rombongan nyuwun pamit madal pasiwan. Nyuwun donga pangastunipun saking sesepuh pinisepuh ing naungan setunggal mriki. Mugi-mugi saking menika panggenan ngantos dumugi Bangsan pelembutan ing sak mangke. Manggiya kawulujengan sedanipun. Lan ugi nderek remen wontenipun pasrah mantu menika wonten ing keluarga mriki. Wonteni acara ingkang pripun nggih kula wastani sangat membahagiakan. Iki carane basa nganggo basane sangat membahagiakan kagem warga masyarakat Bangsan. Kula mboten gumun ning heran. Niki heran. Kanthi menika monggo kita pungkasi ing mbok bilih sak mangke kathah pirangi lepat kula nyuwun pangapunten wedal kula kunduraken pangripta hadicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Keparenga mriki kula matur minangkani saking keparengipun Ibu ingkang kagungan dalem supados nanggapi kalian pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sugiono saha Ibu Legiem ingkang sampun katuring ajeng. Saderengipun monggo wonten ing kelonggahan menika boten kesupen ngaturaken panrimah dumateng Allah dene kita sedaya pinaringan kawilujengan. Ugi boten kesupen ugi kintun sholawat salam dhateng panjenenganipun Nabi Agung inggih panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu sapangatipun dumateng pendherekipun. Para tamu kakung saha putri ingkang dahat kita hormati. Nanggapi saking atur pengendikan panjenenganipun Bapak Sugiono saha Ibu wonten mriki seklangkung kathah. Yen kita simak menika wonten 6 perkawis, 6 perkara. Ingkang sepisan ngaturaken salam. Kita tampi kanthi syukurnaning penggalih. Awit salam pangabektinipun penganten sarimbit saha salam taklimipun para tamu
ingkang kaaturaken dumateng panjenenganipun para tamu ingkang nampi wonten ing wekdal menika. Mugi dawao sami-sami. Ingkang nomor kalih maraipun para kadang tamu, para kadang besan wekdal kelenggahan menika kapetang komplit. Saking balita ngantos pini sepuh ingkang gunggung wektahipun wonten 133. Kita aturaken matur nuwun ateges menika ngetingalaken kasupeketan anggenipun kekadangan besan setunggal lan setunggalipun. Lan ugi ngaturaken nyuwun pangapunten mbok bilih ing samudayanipun wonten kirangipun kosok wangsulipun saking pihak naungan mriki mbok bilih anggenipun nglarepaken ponang penganten kala wingi mboten ndadosaken seduning penggalih saestu ugi nyuwun pangapunten. Ingkang nomor sekawan ngaturaken angsal-angsal utawi oleh-oleh jajan peken ingkang arupi jaran ingkang boten saged kita petang setunggalan setunggalipun kula kinten yen ingkang dipun asta wonten ing wekdal menika kerta ajinipun kenging dipun petang. Nek regane kena diitung. Nanging ingkang boten kenging dipun petang menika mujudaken kesaenan bab kebecikan. Mila kesaenanipun Ibu Legiem insyaallah pikantuk lelintu ingkang sak traju kalian kesaenganipun. Salajengipun masrahaken dhateng putra penganten kekalih yen wonten mriki badhe kita tampi kanthi asta kalih sinengkuyung dhateng para tangga tepalih Bapak RT minggahipun dhateng Bapak Dukuh. Kosa wangsulipun yen wonten ing mandhap wonten ing bangsan kula semanggaaken. Mbok bilih supados pun rezeki menika saged manunggal kalian pemuda wonten ing tandhen. Mekaten ing saged kita tampi namung gandeng wekdalipun mutasih panjang. Campure sani dereng siap. Mila wektune dintekake karo pengacara ngoten mawon. Mboten napa-napa, bebas. Nggih. Dadi kita ngenalke dhisik. Sonten menika komplit. Sing makili ndek omah wau Pak Dukuh, Pak Jurianto. Lajeng syuting menika saking Wandono, cerak niki, wetan omah niki. Lajeng video syuting menika putu kula Budiawan. Dene komplit. Lajeng kula piyambak menika mantan kadus. Dados wiwit ngajeng tekan wingking niku mulangan kula. Ket pengacarane Pak Rama barang niku sami. Gampang angel. Suwe mboten napa pengacarane. Gampange tinari rabi. Nah, gampange tinari rabi.
angelira nguwula maratuwa esuk sore kon nyambut gawe ya nguwula maratuwa niku angel mboten kok gampang wayahira jam 10 boyok nyangkol wetenge ngelih monggo Kang Mas kundur tekan omah mangke kula ladeni sareng darek lawan kula niku peparah zaman kuno. Nek zaman sakniki kan sing sakniki niki dhewe-dhewe niku parah zaman kuno dadi antarane kerukunan pengantin putri kalian putra. Mekaten ingkang saged kita aturaken mugi saged ndadosaken pesangon pengantin mangke anggenipun gesang wonten ing zaman rame menika. Semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sowan wonten ing nawungan setunggal Selo Pamiyoro Imogiri. Selamat kepada mempelai berdua Mas Rifki Junianto kalian Mbak Nur Safitri. Ugi wonten ing kalenggan punika keluarga saking Bansan Canden Jetis Bantul ngaturaken pambagi wilujeng sugeng rawuh lan mbok bilih ing sawetawis medal sumene menika kinarya panglipur utawi nderekaken Bapak Ibu ingkang ngersakaken foto mbok bilih kalian putra putri pinanganten sinambi pun aturaken panglipur lumantar kadang-kadang Yuni Sartika Production. Monggo sinambi esun foto kalian putra putri pinanganten tengah salipun keluarga pisan.
Dunia tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu pinuju dhewe lan terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine mas kelang ale-ale santuni kanggo tambah kangen iki rasa satmimpi durung tutut tangi rasa kangen wis iso mari rasa satmimpi durung tutut tangi rasa kangen wis iso mari. Matur nuwun tembang tawi setunggal lagon kinarya panglipur wonten ngasanipun Bapak Ibu sedaya lan nderekaken keluarga ngenipun sami foto kalian putra putri pinanganten. Dene tembang tawi panglipur panaturaken rumiyin saparipun mangke pon lajengan panglipur minangkani panglipur ingkang pun gesakaken Bapak Ibu sedaya. Sumripit angin ratri tansah ngenteni setya trajang telenge ati angen-angen kumlawung suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu doyai wong ayu ake nyedhak ning sandingku nyawang manise esemu gawe lara rasaku tentrem ing atiku ayo pegat tresnamu sayangku indah samudra pasang yang tanpa angenan tresnaku ing sliramu sayang sayaring bulan kang sumunan apya ing tawang yekti sliramu kang dadi lamunan nyuwun efek Mas Jo.
Monggo Bapak Ibu anggenipun menikmati hidangan menika kangge meramaikan suasana sore ini. Diwangi joget ora apa-apa. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia. Janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Ayo diwangi joget Duk. Aku nyambut gawe, aku ning berjuang joget maju. Ayo maju, maju. OTW Pak OTW. Nggih. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia. Janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Masih. Awas iki alon-alon. Iki alon-alon iki. Kae. Menyayangi selalu. Tepuk tangannya mana? Iya, Permata Hatu. permata hati. Hati. Apa Bunda? Gua kurang arep nyolok. Spesial buat teman dan berdua. Permata Hati.
sebuah tembang yang kalem, yang enak untuk didengar bersama. Yuni Sartika Music. Yo oh oh ha eh ah ah ah. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. He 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 ah ah ah. Enak Cak Rianto, tunjukkan anumu ya. Huh? La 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 la. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Ser. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. Kita tunggu, kau selalu kutunggu, walaupun hati lelah menunggu. Yo oh oh lelah jiwa bermata hati, tanpa dirimu hidupku sunyi. Duhai belahan jiwa bermata hati, cepatlah datang ke pangkuanku. Ku tunggu, kan selalu ku tunggu. Permata hati terbingkiskan manis buat teman-teman berdua, Mas Bagus Mahdra.